Ora, ning suaramu kelok tenan ya, Den. Wah. Amin. Mau enek wong kecilik. Kene. Wah, jan suarane ular kambang sindene tos tenan. Iya. Pak iki ora pirsa saka ngarepan aku ngono iki. Lah piye lah? Tenanan lho mburi kelir. Wah, suarane ular Mau kambang. rambut kon biak. Ora tos tenan aku ngono. Wah. Ora mula getari nek lungguh timpo aja suwe-suwe. Lah napa? Sake bocahe, ayo. Oh, Alek to. Glondor. Glender lek gedi. Alek wae. Alek. Alek kowe. Ayo, manik pelok. Niki bapake Azam nyuwun memanik. Oh nggih. Manik. Yo, niki wonten kersake Kusuma Wijaya Puspitanala kalih memanik. Wah, elok wis kaya ndak. Nek Puspitanala Kusuma Wijaya nek kecekel Mas Bancet nggo kelenengan sore. Nggih, wah wis kaya dangdut. Bicara gending. Wah, ongkek Ria iki jos wae. Jas. Ora madu. Komplit. Aku Mas Bancet. Wah, minyak kelon, telon kok kelon. nggih minyak kelon cap 3 anak. Wangi wangi banci. Sabar, sabar. Lah ngapa, Pak? Wong aku dibanci kok. Apa? Lah apa, Nduk? Landu. Ora padha wae. Kagak Ora apa-apa iki iso kecilikke wong lanang ya ngene iki. Tuntun alon-alon. Bareng kesandung dladuki. Wis ben. Di bojone Gentari iki malah penak iso ngunggahke piyak ya ta. Serbaguna kok ngono. Kandhane. Ayo dibawani sik, bawane Nyidang Sari. Sing bawa Mas Bagong gandrunga wong loro kuwi. Pertama gandrung di tasik. Yo. Duh wong ayu. Ya. Duh wong ayu. Kowe ngopo Dit karo aku merengut iki? Aku gila jane nyawange. Gila ya ora disawang. Lah piye? Diolu. Samono kon ngolu. Oh, piye carane ya? Mbok. Pepujane ati Anu kaya ngene wong nandang asmara diajeng Pripun Kang Mas? piye rasane ngatimu wengi iki diajeng Rasane atiku oh seneng banget to Kang Mas. kowe mangkono uga Aku pengen. diacuk Ya kono diajeng kene ya piye kok diacuk. Kok dibeda-beda. Lah. ambune dik duren tenan iki Heeh ya Mas ya. Oh, Aku mau gur ngetungne tok. oh lah diecer-ecer ning kono Iya. apa tang awakku dhewe Saestu jenengan tresna dateng kula panjenengan. tresno diajeng ayo Tenan. mancing Kok mancing? hiburan diajeng Mas. Kowe kuwi nek mbagong kuwi aja nggawa HP. lah kok nggo HP HP-mu keder iki lho. lah keder ngawur kancane kok Kok iso awar kacane? kandhane Lah apa kok jagongan dhewe? Kok iso? delok nggonmu keder ora Beda. padha wedoke kok ra oleh wong dandane wis padha kok Ayo. Ayo. apa tang awakku dhewe Mas, aku pengen bulan madu ning Singapura. alah alah ngerti sesuk poso dipangane reneng kok bulan madu rono Iya. Wong lanang iki sing bodong ngono. oh ya Ya kok bakal tak sembadani. bakal tak sembadani diajeng Tenan ya. jaluk mopo waton aja mudune lintang lan rembulan Nah, nek sing penting ora lintalan rembulan to. Ora. Aku njaluk meteng. Pengen meteng. nek sliramu meteng apa bakal anak-anak ciduk diajeng Anak ciduk to. Ya yo piye? pengen meteng engko tak gawa ning operasi bayi tabung Operasi bayi tabung. tabung gas Sia-sia. lho aku karo Gentari kuwi aja cemberu to ayo Cemberut. Cemberut ki apa? cemberut Nah, kurang teh. iya
Kuwi Mas Tri rungokno gentari yo meteng. Sesuk ya Mas kula. Ki pengrawit semene kae iki sing susahi gur siji. Sapa? Sing genderi Peh Fahmi ra melu susah ati. Aja. Jawe wijimatku lho sing ngendere. Nggih. Wah, foto nang Wis fotone sinden iki mau. Foto nang bandara mburi-mburine sinden kaya CEO wis. Lah. Iya, kayak Cleo. Ayo. Nenangno. Duh dewa Jawa takung welas sono mring wak mami. Aja suwe-suwe ning kono aku ki ya wis keri kene. Aku ya pilih kowe kondo. Lah ngapa? Bengi iki gandrung ditaku rawani. Lah Lah ngopo? Bojoku melu. Iya. Timbang kon mulih isah-isah. Isa-isa mbah-mbah barang. Bae tunggale wong kuwi. Jebul ya Kok yo padha. memeni apa ora? Saya Padha karo wong kuwi wong kae. Mbah mamane wong. Ya buat repote wong omah-omah. Ketoke tindikan mbake yo ngikuti memean. Wah, ketoke wis gligene tak pangan diajeni. Mbake ngepel. Tekan ngomah ngejangan apa. Besok kapan katekan Nino jejer lan wong ayu nanonane upamanira nakoda ayo lungguh Bagong jengking gentari dipangku tanpa perahu lho kok sikile meleh 6 Kok meleh 6 ta? 6 piye ta? ora oh iya kok kewane sikile karo papat manusa 6 lho papat lan anak-anake sikil ayo sih beda Wis tak lempit kok bang santai wae iya ini loro rene kukune ngidam sari as mara ayo diajen rodok ndang adek kok diajen Lah apa? anake selak kecepit ayo Kok anake selak kecepit? Wah. ora ngawur Bagong kecil ora ayo ayo yo memanik monggo Mbak Dita monggo langkah mesik monggo aku sing nomor 2 garap jaranan nggih monggo yo Mong sliramu kang dadi maning kalbu pindaratna kang katon malena tamelengmu kiyatan saeling senadyan adoh rasaku tansah sumading rino bengi aku mong tansah
Mong sliramu kang dadi maning ing kalbu Indoratno kang nyaton malehno Talengmu kaya tansah eling Senadyan nando rasaku tansah tumaking Rino wangi aku montan sangen teni Tanah pradetno nyidam tetesing tresno Kang satuhu dadi tenggalene Atiku kang tansah nandhang kaslara Matur nuwun, sik aja legah sik. Iki ana sing ngersake Gerajakan Banyuwangi. Oh nggih, tak aturke. Iki kadang kula Mas Agung, Mbah Budi, Mas Wahid, Mas Ambon, Mas Mani, Segaran nggih to, Mbah Surip, Mas Anggun yo Gerajakan Banyuwangi. Monggo, iya. Iki para tim-tim mancing. Ayo. Lah. Tim mancing. Heeh. Kapan neh mancinge melu? Aku meneng-meneng nek mancing kok lunga ngono kae. Ayo, diaturke Gerajakan Banyuwangi. Monggo ayo buka saka balungan. Monggo ayo.